enak latihan ikhlas iku padha enak turun wong ikhlas iku turun semerdi. Kowe sowan aku ora ramah, kowe tersinggung. Aku ramah ngramah iku ana hisape. Ribet kan? Eling-eling ya piye-piye ngaji paling barokah mergo khairukum man ta'allama. Ayo wis kita kumpul di saat terbaik. Namun kita kumpul di saat Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'du. Ya walain fa ing dinane ora paring manfaat dunya wa ta'adzalimin apa ma'dziratuhu udhuru melawit. Jadi Allah ku nek ambek wong zalim gak seneng. Sampai nak di alasan iku gak ditompo. Tapi nak kowe saleh di alasan ditompo. Pangeran maklumi wong saleh. Jadi wong nak wis saleh iku keliru-keliru sithik iku nak nyebutno alasan ngono wis pangeran maklumi. Lan dongane saleh-saleh sing diwari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya apa? Allahumma innaka ta'lamu sirri wa alaniyati faqbal ma'dzirati. Ya Allah, jenengan pirsa kula niku sinten? Masuk kula kiai, masuk kula mubalek, masuk wis jubahan, wis kapit, masuk wis khusyuk, tapi kula tetep menungso. Kalau diuji fatayat ngarep panggung ya jadi fakbal makdiroti malah terus misalnya itu ada alasan Gusti kula niku menungso nggih lanang ngene pangeran gampang maklumi Mas asal soleh nek ora soleh kok pokoknya pangeran ambek wong soleh Mas itu suwayan jadi pokoknya di alasan sithik kan kenapa ngaji padahal wae blojo berdoain ngaji ku sunat muakadam ya Gusti, mboten piye. Diamuk pun rong taun yang niki pun ngriwit Gusti. Ngono pangeran serapu sapa. Ya. Saya gerakan wong saleh wis aman. Mulane ketika Abu Bakar radhiyallahu anhu, kowe iku sementing dadi wong saleh. Engko salah sithik-sithik pangeran gampang iku. Mergo ketika Allah cerita wong apik bukannya enggak punya dosa. Tapi yukaffiru wa anhum aswa alladhi fakhina qassawa ta'ala al-akhyar ketika Allah Ta'ala cerita orang baik itu bukan yang enggak punya dosa tapi apa? Justru yukaffiru wa anhum aswa alladhi amilu wa yajzahum ajrahum bi ahsani ma kan. Dadi wong nek sampe hubungane pengiran penak nek kowe pas bener ditulis ganjaran pas elek disepuro. Mulane sementing dadi wali sik gampang salah iku. Lha kok kowe misalnya disenengi kiai ku saman, pas pinter dipuji, pas salah disepuro. Sudah kenal pinter ning kelas. Jeblis goblok terlambat, dires lho gurune. Bareng terkenal pinter kebanggaane kelas iku karek. Gak apa-apa paling gak demi kakan pola. Aman terus aman. Wong misale kok kowe ini kan saleh, guyu ngokak-ngakak uraan pas ngaji. Ngaji kok guyu aku. Gusti teng omah mboten saged apa. Oh, ini pangeran maklumi. Yang bisa tertawa di rumah itu siapa? Pangeran ya? Iya. Tapi nak wong nakal ning omah terus golek nakal. Ya iya lah alasan. Wong dia guyu ngakak-ngakak di tempat yang mulane yang alasan gak diterima itu alasan wong zalim. Yaumalan fa'ul zalimina ma'dzirah. Mulane fakunu sholihin kaitu bala ma'dziratukum. Makanya kamu harus saleh kena ada alasan ditompo. Misalnya kayak mlepok pidato. Kiai kok mlepok kakek ngomong lu salah. Sing saged mlepok teng omah niku sinten? Ana wong iso wani mlepok ning omah. Wah. Dilirik pasal dilirik terus tuntas jelas kowe iso ngadani kono abojomu ngadani lho iso wong kono apa dumer ngomongnya ra kodak napa kok tuntas ya Dewi Abu Bakar kalau tak kenang terang ya jadi Dewi Abu Bakar itu sementing jadi wali jadi kekasih pengeran soal kau salah itu gampang urusan hubungannya Allah mbek sing disenengi iku sing elek di sepuro sing apik digawe iku yukaffiru wa anhum tapi hubungannya Allah mbek sing ora disenengi apik wae ora ditampa iku ning gone curhat munafik wa ma mana'hum an tuqbala minhum nafaqatu salah bae wis kepengin zakat masyhur kan sempat tobat jane salah tapi layak balu Rasulullah sedekah
Wala Abu Bakar wala Umar. Pas apik kowe. Kowe nek fase. Keliru. Wes loro. Ngene wong ora dadi wali goblok-goblok wong. Mungkin kudu dadi wali. Syaratnya nyabut, ngempet rasa seneng duit, rasa seneng pangkat. Ya sih gue latih. Oh beda dengan kabupaten, mas suwe-suwe mas timbang langgar pencet. Prospek doang. Paling langgar pencet sedikit, guys dulu mawon guys penting nih terus diceritani dulu kiai ibu ibadah. Barang kabupaten dari lope metu. Ono bedanya gak spontan, ono bedanya gak cara mubalek ning kabupaten. Misalnya niat ra bedano tetep beda. Tetep beda ya. Menyesuaikan. Terus ketok pinter ya. Lagi nak kula makome wis ngaji ning ngarepe pangeran. Ana teng budi-budi jenenge ngaji ku asik. Kok ngaji nerangno hukume Allah Subhanahu wa taala. Nek nek ben dadi wong alim tenan nganti wong roh kowe iku roh fikih. Sehingga wong terus tertarik belajar halal. Kula nu teng bis sering takoki fikih teng kantor kula, budi-budi. Kok kula memaklumatkan diri mutahayyi. Mutahayyi itu menyiapkan diri nek ana sing takok. Lah kula nek musim haji kan beberapa kali gak haji. Tapi nak musim haji ini kalau ibadahnya kayak orang kaji lah, KPIH mesti datang ke Rasulullah. Gus tawaful haid itu pasti bi. Untuk dua dia ni orang jadi KPIH. Tapi dia ni juga orang mas takbir saya tawaful haid. Mana gua orang itu tak fotokopi. Fotokopi ya fotokopi rom. Susu rekam itu sih aku lalinan. Tak takoi. Neng KPIH pun urun biro 2 juta. Enggak lali kan nak duit apa? Orang tua itu apa apa? Dari lalinan. Enggak tak tahu. Urune piro nang kabeh 2 juta. Jam piro sakmene. Kaji amanah piro sakmene. Lho eling kan. Wah, nek urusan duit wong cerdas kabeh. Paling apa betul dipercaya jamaah ya. Lah iya sing didol ya aku, Mas. Kata Gus Bak wah itu ngene. Ini wis ngangkat, Mas. Rai-rai dhuwit ini. Nah cara kula mbok yo KPIH itu cara kula sing mboten padha-padha top, padha-padha top kan pun gak ada panduan apa hukum. Cara kula KPIH itu di panduan hukum lah melok saya versi Kemenak si apa saja lah yang penting. Karena tawaful haid nggak bisa dihindari. Karena beberapa yang manfaatkan pil, masalah banyak yang sakit. Sing pil ini bagaimana supaya kan banyak yang ke sakit. Kan ya sakit, salam yuaid, digolek anu fikih, napa? Mau fikih ku gampang, cara Sayyid Muhammad ku gampang. Ya wis pokoke nek wektune benteh dekne khatah ya tawaf, ning dinggon wajib ku nama al-qudra. Ya ora qudra ya ora ilang wajibe. Kok repot apa? Lah ning dinggon dihukumi wajib ku nama al-qudra. Wong saiki ora qudra ya ilang. Ngono kok ora ro. Sing kan Sayyid Muhammad putune Nabi alim alam ya selesai kan. Macam atau ngaji. Ya mau gara-gara si soal. Kalau foto, orang juga kepikiran ngaji. Pulau Sinau kitab Sayyid Muhammad Al-Hajju Fadhil nganti lali jumlah khatame lho lali. Ora maca nih khatame lho lali. Sambil sering Sinau. Saking ngake sering. Wis kamen aku tak turu lho iso jawab. Saking seringnya Sinau. Kok kowe dalil lho. Pokoknya agar wong mati ya kudu nafsin. Agar orang kawin wa min ayati. Kowe ngono iku wis tak toha tangi turu lah iso. Acara apa kawin langsung wa min ayati. Acara apa wong mati langsung. Dene lali nak wa minan nasi antum iku lali. Masa kamu sing gak ikut mau sing mati tok. Aku ora yo iya mati. Boten iki boten ngaji niki ngamuk to. Bentuk tobat go cakok akhir. Wa rasnalan maris nang ingsun Bani Israil min ba'di Musa tak waris Alkitab ing kitab ayat Taurat ya zaman iku nggih napa tau dan hal dadi petunjuk hadian wa dzikra lan dadi pepiling di ulil albab. Dadi wong sing iso eling sing diutek. Narae lek berarti. Dari ukul. Eta kirotan tegese peringatan di ashabil ukul mari wong sing duweni. Ya jadi akal ukurane mau nyatane sik ro duwe berarti duwe. Bara hukum berarti.
Ya dari tawaful haid kudu diputusno saiki semua yang haji ning cara kula ndak harus memaksakan pakai bel saake kan Mas. Nah banyak gak cocok kan buat saake. Ya mau digolekno batas terakhir kalau berangkat terus kita mepet waktu sing mepet dan masuk daru. Nah masuk daru itu bisa disifati adamul kudroh. Misalnya ngeten nggih Mansur. Riyen zaman Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha, zaman Sayyidah sinten? Aisyah. Kanjeng Nabi kan ketua, napa? Ketua. Sehingga ketika Aisyah reso tawaf ifadah, Nabi ngendikan ya kowe rasa tawaf sik. Terus Nabi matur nang, ya Nabi kan ketua, tak balik Nabi ketua, Nabi muhabbab bainahum. Yang perlu dicatat Nabi itu muhabbab. Nabi itu bukan sekedar ketua tapi muhabbab bainahum, sangat dicintai. Jika Nabi itu dia pengumuman, segamane cara Jawa itu saiki bojoku Aisyah lagi ngenteni ya mundur sithik nganti ngenteni Aisyah bar terus engko ben iso tawaf kok mulai bareng-bareng. Kalau saja misalnya khair 6 hari, lagi 2 hari kan mau mundur 4 hari 6 hari. Dan perlu dikatakan Nabi itu ketua dan muhabbab. Saiki wong iso wae ketua, tapi ketua mergo mukroh. Iya mergo macam-macam lah. Nah. Lah saiki misalnya sing khair itu bojone toha. Pemenang bojo ketiga misalnya terus ngumumno Pak Ketua Kloter mundur nggih bojo kula nembe head bisa berangkat sesuk kerugiane piro nuruti makhluk gaib lho terus lho iku ning gone tawaf iku bis parkir 10 menit mutere diwamu to Mas nek sing ngene lha saiki misale asumsine berangkat jam 4 dino Senin mundur dino Rebo rubah hotel pembayarannya harus kayak apa kan gak mungkin kemana saya iki mboten mungkin gimana misalnya hotelnya check out Senin toh ngajak mundur Selasa Rebo demi bojone macam dari awal Abdus jauh jangan min awalil amri mah orang pas peristiwa itu toh min awalil amri min awalil Abdus saja min awalil abdan kinnan orang muda berarti kita mubah penuh berarti saja seneng kene sing kurun paling mau aku dong. Ya. Kalau biasa loh isuk mulang kangkang nyemak terus ngaji. Ketemu ujung mulai nisan biasa. Kadang bar ngaji ini misalnya cara ngutus buat temen rumah langsung ngomong. Tapi kurun ya. Sampai abdun ya. Wis tampa ae tekbir gitu. Luwung. Wis hormat. Misalnya Aisyah anggap aja Sayyidah Aisyah Senin, terus Nabi ngersakno mundur Kamis demi tawaf ifadah. Saiki Sayyidah kanjeng Nabi Muhammad. Terus lunga cara kuno, itu mundur itu biasa. Dhisik kulo jek emut. Buyut kula baby, nggih kula enak diceritani Mbah Mbah Zubair nek teng mriki napa Mbah kula suwun suwi-suwi mesti ci ora ana kendaraan. Cara kuno ndurian Sayyid Hamzah Sato nek tidak naruh ini dinanan Mas. Nani limbah, umpamanya dhisik adate lunga niku. Mberian buyut bedi, nanti tak berdiri sih. Kajian kau dah cerita-cerita kuno itu. Artinya lu mau mundur dino itu biasa. Mencari di sini udulan yang dulure lasem orang sedan yang nginep kok. Yang kok ngenteni kereta kluthuk itu diwar. Enggak sekali ketinggalan ini sebalik ini masuk dipati sesuk meneh. Nah saiki lu mau suwi bangetan. Mestine bar ngaji langsung iso bubar. Saking wedine wong sing ning omah iku. Lah sing antara Nabi ngumumno mundur. Siji Nabi muhabbab bainahu. Nomor 2 saat itu kondisi juga begitu itu biasa. Ini perlu dicatat. Karena Nabi itu enggak punya adat tentang kersane wong akeh. Jadi memang anggap seperti itu biasa. Lah saiki misale bojomu khat Senin. Kloter memutuskan cabut Selasa. Itu kan terkait tiket tuh ya Amang, terkait tiket hotel. Pembayaran. Nah, itu kan melibatkan uang jadwal. Terus mbok udur mau demi bojomu. Khat. Patang dino. Ya saiki diakali ya. Ngono tak warai fikih. Iki ilmune ulama, ora ilmune mubalagh, ilmune ulama. Delok tengene kitab Sayyid Muhammad Tawaful Haid. Nah, mboten tepat nomor 114 kita Bu. Wong eling terus, mulane tak sinaon. Terus kula nyetak berkali-kali tapi mboten krana laba, mboten ngekek gabi ya gabi. Rata-rata yo ora gelem, perkara niku ora iso nerangno. Wah, ana wong.
rekam iku kula lalina. Bareng parung lalina tak bayarin gue 6 piro, 1 juta aku. Kaji amanat piro? 6 juta. Jam piro? Wah, cuma jasi wah, bos dapat. Amit. Itu lagi. Langsung mabrur bro. Kadang-kadang sih amanat kurang aja bertakok. Amanat piro ji? Itu. Nah, iku wis mabrur. Nak mabrur rolas. Ono sak nak mabrur banget 20. Ono sing mari papa, tapi bukti kok gak jelas ya. Rumah nek mabrur. Ya bodok ora. Rungokno ya, misale Senin Mas. Bojone Toha masuk bojomu, Mas. Bojone Toha haid ha, bojomu Senin iku haid. Kloter ape berangkat? Selasa. Arbo. Iku kowe golek zamanal yaksi, rungono zamanal ben masuk hadid darurat. Jadi misalnya kalau terus berangkat Rebo, bojomu haid mulai apa? Senin. Iki aja maksa ifadah Senin, mergo urung qadrut darurat. Ya aja Selasa esuk, mergo urung qadrut darurat. Lah Rebo misalnya ketua kloter bilang, besok cabut jam 8 pagi. Ya bengi tak anggap darurat, Mas. Kok nak jam itu kok ora iso mulah malah kecer. Berarti tawafe malam Rebo. Mergo wis hadid darurat. Paham ya? Mergo nak kawalan kan ana kemungkinan ing kitaut. Jadi mirip bab Jumat, Mas. Bab Jumat itu nak kowe ngelu jam 11 ya. Ngelu jam piro? Jam 11. Ngelu sing yurja buruhu sing kemungkinan mari kowe kok waktu zuhur pertama azan ra oleh langsung salat Jumat. Iso wae kok khotib rong komat kowe mari. Oleh zuhur ngenteni zamanal yaksi. Wis pancen ora mungkin idrokul Jumat. Paham ya? Lah padha ning bab toha itu ngenteni zamanal yaksi. Mergo ben keceluk hadid darurat. Mane kula tak deloki anak Said Abu Bakar Sato jen alim tenan, top alim. Dene fatwane ngoten. Fatatu fubil bab kubaila. Oleh muni ora koblah kubaila ya. Kulo di kitab kali ana sing tabire koblah ana sing kubaila. Angen-angen kok bener sing kubaila. Lha aku wong alim ngerti lah. Cara kualitas antar wong alim kan ngerti. Kok sitok koblah sitok kubaila. Kita bener sing kon mepet. Mergo nek mepet berarti hadid. Dong nggih. Kan mepet ya. Mangan yang ngono. Kowe nak wareg mangan itu gampang haram. Tapi nak meh mate, hari basare wae wong wae. Wis haram. Iya, hari basare haram tapi ngenteni meh cet-cet ya meh. Ya jadi akhirnya cara kula diputuskan saja. Haid itu kan keniscayaan perempuan. Kita harus punya fikih permanen kan masalah keniscayaan. Kok fikih cek gota ganti. Cek gola ya bener ya. Duit wis entuk ya. Tapi ya kan entuk duit. Iya. Mbok yo mikir maksudnya ojo go kalah-kalan aku terus kan iso. Aku kan gak DKBI ya. Apa gawe maksud sampe. Daripada digowong terus ya. Ya ketuane Ki Mansur. Udarane jukune entek, Mas. Gua ayo terus. Indonesia itu lah, sing maklaran. Pinter, bangsa masalah. Terus lagi. Haji bisa habis banget. Wah. Oh, dijajal sebat. Haji bersama Pak Toha. Boleh gak ngangkat Toha. Jadi mesti ini barang-barang yang permanen ya, itu difikihkan permanen. Mulane Rasulullah Sayyid Muhammad itu ngarang judul sampai jadiin judul Tawaful langsung maksudnya di sub judul buatan di Farkon atau nak saya Abu Bakar Sato era dulu saya Abu Bakar Sato ya anak Tolibin itu masih dilebokno sub judul Mas. Mungkin zaman itu banyak orang alim sehingga iskamaane ra dibukukan lah itu tiap daerah ono sing mandu. Ya itu nak salah ning qauluhu toharoh an hadas. Kan syarat itu baru suci toharoh an hadas. Ning ono pertanyaan pakai fabil haid. Beliau di antara jawaban itu mengharukan betul. Yo saiki tawaf tapi ngenteni kubaila rohiyah. Jadi ngenteni waktu itu mepet. Mergo nak mepet berarti hadid dan ya sudah terus. Stop. Tapi sing ngomong top ya kudu wong top. Lah misale sing sinau ora top kan.
Malah ini paling bener kok belah. Mereka kita perlu larang di kita perlu. Urusan larang dul iki urusan kualitas logika. Ya tapi saranku nanti mau Mas kaya wong loro ngelu kan yus kitu wujubal Jumat. Tapi tetep aja zuhur qoblal yasi min idrokil Jumat. Jadi zuhure ngenteni ngenteni akhir. Kamane ngenteni bubar cara Jawa ngenteni. Tapi nak wong yang dari awal gak wajib Jumatan, ya gak masalah kan, dari awal gak wajib. Iki wong sing mestine wajib Jumatan, gara-gara Covid kan ngeluh. Mau kurang mau. Kata ngeluh ya Covid ini. Aku kurang efek ya, soalnya wong keramat-keramat itu gak ngefek. Maksudnya kan efek ora perkara apa-apa. Zaman ora ana Covid ya iktimati ala wa sausé Covid ya. Iktimati. Ono apa wae tefas biya wa ni'mal wakil. Makome wis gak silo wis ra kelas wis. Eleng-eleng dadi kok iku Mas fatwane iki cara kula nek misale Kiai Mansur dawuh piro Mas? Zakate Rebo. Malam Rebo wis tak anggap qadrun dur. Terus selesai wis oleh lah. Mergo ge mepet tenan. Nek misale Rebo isuk berangkat jam 09.00 lewat terjadi ngeri. Wong kadang kan bis hanya diberi hak parkir sekian menit di ngeri kan? Cek barang. Cek audio semuanya. Lah nak ngenteni patang dino kan harus membayar hotel lagi itu tiket misalnya dino Selasa ben kelangan. Panjang lah pokoknya kalau nurutin. Lah zaman Rasulullah kan benten, Rasulullah ketua dan muhabbab perlu catat dicinta. Itu penting kata. Karena kita ingin niru Rasulullah itu tidak sekedar pimpinannya, tapi dicintai. Jadi kadang mau bisa mimpin tok tapi tidak dicintai. Mimpinnya harus kepeksa Mas. Lah belum ragilem. Misalnya ada pilihan dengan Bojonegoro ketua balik soal menang Tuhan. Ya belum ragilem pemimpinmu. Langsung tidak dicintai. Ya, kalau dulu tuh ya muhabbab, bukan mulang ini kan. Mulang itu harus dicintai sehingga tidak perlu ada fatwa. Ini mulang, lu kudu ngaji itu anak orang, ngaji kok dipaksa. Intimidasi. Nabi itu bukan sekedar pemimpin tapi dicintai. Lalu kalau nak mau hadis, itu paling seneng ku, ono wong kangen kanjeng Nabi, besuan rawani takut banget, orang suan keuangan nganti nangis. Tapi solusinya sering jamaah, no? Jadi mulai dulu wong yes, nak ketemu Nabi gitu derek jamaah, derek ngaji. Nabi kan nak menios, baca sholat biasanya ngaos. Mangasine gitu. Ya langsung awas mawon ngene sufah. Araitakum lailatakum hadi sapa sing kepengin ngipi terus cerita. Ya Nabi terus asik kadang ya ada yang wis ngempet pertanyaan tentang haid ya saluna ka anil mahid ana sing ngempet pertanyaan dhuwit kaki. Dadi wong dhisik sange apik nek di dhuwit padha Nabi. Nabi arep kula nu kathah tak kekno sinten. Nabi wong apik tenan, kekno keluargamu. Cara kowe yo wah ya rusak. Jadi di sini sange apik wong emat. Di dhuwit itu ya salu rekamadza yunsiku. Kula dhuwit kula kathah tak keno. Terus kul manfaatum min khairin fal yuskan wong tuamu keluargamu. Sing melarat yo kondo. Nabi kula mluwar. Wong lami melarat pun. Nabi kadang mangsa. Lah gak dhewe boten kadang napa-napa blas. Lah mau rene. Nggih mriki boten kadang napa. Nabi tapi ke sandal. Sing syukur ya ke sandal. Kok harapan panas ngono terus ora sandal. Apa dilekan Nabi tapi alakan naklan ke di sandal gadah. Yo suka. Semenjak itu wong dilatih syukur mergo duwe sandal. Wong kula nate keng Masjid Haram Mas Moro hotel sandal tu ilang ya. Wah, dicat-dicat ngono. Akhirnya tiyang Masjid Haram tuku merek ya mung duwe perkara tuku tanda jepit-jepit. Semenjak itu saya ngerti umroh atau apa tasku isine bek sandal. Mergo bayangno ilang, laras kena bayangno ilang terus sandal digo sujud. Waduh, demi sandal gawa nang masjid. Haram ditakok mikire Quran mau demi saya. Nah, aku ya tok ilang timbang sing medhit permanen lho, Mas. Awalnya amri. Sandal nganti digowo nang tunggu ngaji Quran ya posisi dia di pinggir itu dia untuk wah mana aja terus orang mau tanya ada mau tahu Jadi saya dulu. nah itu sejauh mau tahu orang sebetulnya Saya kira saya kan. dia kan orang sandal Buatan di tas. oh ini dia beda berarti Karena sebentar tas itu dengan itu. masalah iya Abang kan tak tinggal. Oh.
cerita. Ya apa nanti rezeki wae sementing sing sopan. Oke. Dengan jawab disapu dengan petugas. Ya tapi terbukti yo. Ono beberapa wong utawa semengalaman kok golek ini sampah ya ora tenan ya. Nggih, betul. Iya. Nanti kesapu dulu. Terus baru dibuang. Yang rezeki pemulung. Engko ora pemulung. Ya tadi eling-eling ya. Jadi tawaful haid itu selesai dibakas oleh orang-orang alim sekali persen Muhammad, sekali persen Abu Bakar. Sama delok niat, cara boten lepat itu teng kauluhu thaharatun an hadas. Ini biasanya bakas detail. Tapi beliau karena mungkin zaman itu Mas kayak nopo belum masif. Ya karena tadi mungkin orang dulu solusinya jauh ngenteni. Kan dhisik wong lunga itu kan enggak terikat tiket harus cabut kapan. Betul visa, betul apa teritorial. Ya kan misalnya mundur tanggalnya kan enggak masalah. Kalau kita mundur kan nambahi bayar hotel, tiket bisa hangus. Kan panjang. Larian kan gak apa-apa ya mundur ya semua terus turunnya ke Mangsa. Ya ke Mangsa kan santai. Misalnya masalah. Bisa tak cerita nih kiai-kiai sing saiki keramat termasuk Kiai Johari Koncong, kiai-kiai sing keramat itu kan di antara sebabnya kan kadang haji. Kok kono musim haji Selesai. wis bar kan terus ngenteni musim haji lagi. Nggih, tahu. Saya kan gak kebayang. Padahal Mas sing Konsul lebaran pasti angin. iya ngenteni angin. Dadi ngenteni biasa. Dadi kok kono padahal berangkat wis ruwah. Buyut kula Badur Rahman. Ya Recep ruwah wis berangkat Badur Rahman. Iku nak sing derekno kan kula menangi sik sugih. Iku jek onto kok kono iku saking kepingine ra kepanasan, sirah iku mlebu gua di sikile ning jowo. Kan gak ono hutan. Jadi yang panas itu golek watu-watu gede. Jadi sirah mlebu dari sikile ning jowo. Gua kono kan gak kaya gua Akbar wong mlebu sak glem. Gua iku ning Arab iku sak awake mlebu ra iso. Mulane ketika Nabi ndelik ning gua napa? Sur. Sing sur. Iku dawuh Abu Bakar, wong kafir delok sikile dhewe iku mesti roh kita. Gua iku masa cilik. Mulane laba-laba iso merajut. Kok gua Akbar gak kuati laba-laba. Jadi nek mlebu gua Mas, iku sawak cek ketok. Mulane dawuh Abu Bakar, wong kafir laura ahaduhum napa qadamaihi. Iku laro ana mergo saking sempite. Dadi dinceng kok jaba mesti ketok, ora kok mungkin ketok mesti. Itu anak gua Indonesia wong mlebu bleng. Malah kadang ora iso balik saking dawan. Lah iku Badur Rahman riyen Mas iku mlebu sirahe. Terus jabane sikile cek Panas. Kula nate tenggene Jabal Rahmah. Iku ndempes ning watu sing dulu dienggo zile para Rasulullah, para sahabat, para nabi. Iku ya mau watu Mas, ya pancen mahal watu. Mas sekedar wong butuh zil apa? Iki upah. Ya misalnya waktunya setengah meter kan ya lumayan. Misalnya srengenge jam 10 berarti kene arah kulon. Nak srengenge jam 2 kene arah. Dadi ayang-ayang ya pas aku iku. Mulane roh Ibu Khairah ngerti nak Kanjeng Nabi iku kan di antara sebab ono wit. Syaratnya Nabi kan oleh mikir. Sing oleh mikir iku pengusaha. Ambek kowe perhitungan. Nabi ora oleh mikir. Mergo Nabi ku fi yadillah wa fi riayatillah wa fi hifdzillah. Jadi misalnya Nabi kok srengenge kok kulon. Iku nape selandan yang wit itu ya selandane Mas ora terus diperhitungkan. Nah, terus sampean kan mikir nak srengenge kok kulon ya selandan yang wetan. Mikir mergo apa? Nabi ku mboten. Saking parke pangeran. Ya selandane Mas. Cara Jawa iki bayangno cara Jawa. Selandane ning kulon, padahal iki ning kulon. Akhirnya fatahawalatis sajarah. Dadi wite sing reaksi muter. Lah mulane Ibu Khairah ngerti. Lho ana apa mlugune ngono kok wite sing ribet, Mas. Dadi Dibanding cara tubi. iya, mulane terus Ibu Khairah mana zala tahta hadis syajarah illa nabiyyun awwal. Wah itu mesti nabi wite sing ribet, Mas. Jadi pohon yang mereaksi, no? Mega yang ngono, Mas. Nabi nak tindakan fi hari nopo fi hari samsi panas sesene.
Iku mega mau kira-kira cara saiki 4 meter persegi. Ora oleh mega masal. Nek mega masal kok liyane ora usah pancen lagi mendung. Mulane tudzilul ghamama ya sak pas sak sirahe sak mustakane Kanjeng Nabi. Lah kok nek akeh wong andarane mendung biasa. Lan jare masaro aku ora entuk. Mergo nek dene entuk ribet ngaku Nabi malah ribet kan. Jadi malaikatku ya rada irit. Mergo iya mergo kudu pas. Ya justru iku dadi alamat nubuwah ngono lho. Dadi ora oleh misale kok betoha keramat kok padha ora oleh, ora ono bedane ora oleh. Ora satu dhewe. Jadi Nabi kok badhe pinara Mas gak perhitungan. Padha Nabi ketika ning gori son, iki ya masuk wae gak diperhitungan yo sewu. Nah iki guane terbuka mau si opli kok ora kok kurang tangan. Lan Abu Bakar nyon sewu wandene wonten ora Nabi diperhitungan. Wah, ribet Nabi. Ribet nak niki. Nabi ya santai lah tahzan. Inna Allah surah popo. Akhirnya sing ribet makhluk alam kan. Wah, akhirnya hamam reaksi kan, angkabut reaksi. Mergo Nabi. Ngono lho, lan Nabi barok. Dadi intine bedane Nabi ora Nabi itu alam akan mereaksi. Respon. Kalau ada dulu sebenarnya kok. Mulane wong alim ku beda mek wong ora alim. Maksudnya beda, sarane padha-padha iman mek Nabi, beda wong alim. Beda. Iya, pancen yo kodang tenan Nabi. Top wae. Tapi Nabi santai lah tahzan. Inna Allah bersama. Mulane jari berdarah kalau banyak Nabi Zondul Hamama wa Zondul Angkabu Ta'ala khairil bariyati lam tansud walam taswiko ya tuwoi akhnat an mutu afatim nadurui wa an alir minal utum. Nah Allah ngersakno jogo Nabi ini rasa dikawal pasukan. Soal kasane rasa dikawal banser terus. Wiko ya tuwah akhnat an mutu. Ketika Nabi selamat dikejar wong kafir itu Nabi itu tidak butuh pasukan yang mengawal. Cukup ngongkon angkabut sing disangka iku ora mungkin Nabi itu di dalamnya. Wisine apa wiko ya tuwa akhnat an mudha'afati minad duru'i wa an alim minal utuh. Wis kamane Allah ngersakno kaya Allah jaga kowe kan ya terjaga padahal ya ora di pengawal. Mergo wong berpikir kowe ora penting. Akhirnya kan gak ono sing minat to. Pokoke Allah ngersakno iku gampang wae napa? Gampang. Mulane Buddha dianggap kitab madaih di antara ya tentu di antara kitab madaih terbaik selain tiba berjanji. Kena ngalem kaji Nabi nggih wiqayatu wa asnatan mudha'afati minad juru'i wa an alim minad wa dzikra li ulil albab tasiratan tegese pebangat li ashabil ukul kedhe wong kang duweni fasir maka sabar sira ya Muhammad inna wa'dahu sak temene janjine Allah taala binasri auliya iklan nulung pira-pira kekasih Allah iku hakun mesti wa anta uta sira Muhammad wa man lan kitab kang ana sapa man kang sira minhum iku setengah saking auliya. Mulane kudu mantep dadi wali ajane mau suci nganggep kowe wali. Wa anta wa man ittaba'aka iku minhum. Ayo waca inna wa'dahu binasri auliya. Allah janji nulung wali-waline iku hakun. Wa anta wa man ittaba'aka iku minhum setengah saking auliya. Cuma auliya sing minha gitu. Lho iya lagi macam ini jelas kan. Wa anta wa man ittaba'aka minhum minal auliya apa minal ummah? Minal auliya. Jadi GR ya oleh. Kowe kok ngaku wali? Wa anta wa man ittaba'aka minhum. Tapi oleh manut Nabi ra sempurna wong kok biasa sundur. Ya wa anta iku minhum setengah saking jadi ya GR wali ku ya oleh mergo wa anta man ittaba'aka atau wa ittaba'aka iku napa min wastaghfir lan jaluk sepura sira Muhammad li dzambika krana salahmu aja muni dosa di salah kan ya ora apa-apa tapi ku wae istana sebuah dadi sunnah sapa bika sira to istana sebuah sunnahno digawe panutan sapa bika sira. Jadi masyhur kan yang makidah ahli sunnah mimbabi hasanatil abrar. Nah salah itu kan gak kudu dosa mas. Misalnya salah itu ngeten nih. Rasulullah itu kan banget pinter, saking pinter itu di perhitungan. Nah Abdul bin Umi Maktum kan wis Islam, jadi ra perlu dilatih napa? Islam. Sementara tokoh-tokoh kafir Quraisy tak menawa disambut Nabi dadekno gelem Islam. Maka secara strategi kan Nabi fokus nyambut
Sonadidu Quraisyin tokoh-tokoh napa? Quraisy. Mergo nak Abdul bin Maktum ra tafsirul hasin mergo wis napa? Islam. Makanya ada ijtihad dulu, ijtihadnya Nabi mengharuskan menyambut tokoh-tokoh, mengabaikan Abdullah. Tapi Allah akhirnya nyalah, orang ngono iku mak. Lan dewe ulama-ulama nyalahno nek Allah ning kekasih iku ora kok nyalahno nganggep salah iku ora. Kowe iku tokoh gede, mestine iso rangkep yo ngurusi wong kafir yo ngurusi Abdul. Nah, semenjak itu kiai-kiai itu buat gede. Yo ngurusi sawangane yo ngurusi skala nasional, tapi ngurusi toa, ngurusi kiai RT nggih. Wong kowe buat gede. Ora oleh kementang-mentang kiai nasional terus gak ngurusi kiai RT RW ora oleh. Maksudnya iki cara pangeran itu kowe iku terlalu sempurna, kudune iku kecakup kan. Napa? Kecakup kan. Tapi ora salah di makna dzambi. Napa? Di makna dzambi. Lah nek istihad kan gak iso dihindari. Karena misalnya ke istihad tegas engkau ngilangi sunnah ulfah wa alafa baina qulubi. Engko terlalu ulfah ngilangno sunnah al farqu bainal haqqi wal batil. Kowe menangno ikhlas kok kiai ora di duit. Tapi ngolehno kiai entuk duit nglatih ora ikhlas. Nah, misalnya ke kampanye ikhlas terus kiai do kelaparan ini sakit. Tapi nyunahno kiai entuk mosok agama didol-dol. Istihad itu kan yo angel. Mulane kula yo ora terus nyunahno wong ora usah sowan kiai yo ora. Kanggo kula niku majelis sowan yo pas ngaji. Kok niku mazhab kula kowe ora oleh anut. Yo ora oleh anut. Mesti gawak kula jenengan. Tapi wong yo oleh istihad dhewe. Misale wong payune dukun ya wis sing nglatih wong ben eling pangeran. Dukun Islami. Nah, kok ana dalil. Tapi waqat qala Nabi la tak turban. Ora ruban sing ngene iki. Takwil meneh napa? Takwil meneh. Sebetulnya ini. Wa dzikra lan dadi pepeling lil albab kedhe wong kang duweni akal. Tadira tan tegese pepeling li ashabi. Li istanas wa dadi sunnah sapa dikasih. Wasabilan wajah tasbih siro aisolid kisi sholat siro mutalab bisang hale wong sing nggoni, mesti nggoni bersamaan bihamdi rabbika lan muji pangeran sira. Ya aja maca tasbih tok sekaligus maca alhamdulillah. Lan wiridane subhanallah wa bihamdi adada khalqi wa ridha nafsi wa zinata arsy mengudasa kalimat kok sabbihu bihamdi rabbik mulane sapa ker subhanallah wa bihamdi. Bila asyiin dalam waktu sore, bahwa tekang aran asyun niku mimbati zawal, saya nggak usah zawal. Lalu kene maknanya bingung, asyun kiai Jawa nanti kan sore, sore ujar Jawa serodo adem. Padahal cara bahasa Arab asyun mimbati zawal. Jadi sekali-kali jadian sore teko setengah siji cara bahasa Arab sah. Cara Jawa bisa ini. Siang. Kue nagari aku mau sore, setengah siji teko salah. Padahal cara bahasa Arab mimbati zawal. Kok sore-sore tak ada gonem. Cara bahasa Arab setengah siji teko iku sah. Mergo agar ba'di zawal disebut sore. Tapi cara Jawa sore iku ngenteni adem. Mas Arto ijek damu, Mas. Mas Arasir ono tambane setengah jam 10 menit ijek damu. Nggih. Jam 4 lebih. Kowe adem-adem cara Jawa iku sore iku. Kemudian acarane panas-panas lagi utang, wah panas berkorok dok. Mulai aja mulai waya ibu cuy cek panas. Ini ngaji bubar keluyuran sih. Masuk bojo 100 setane hilang aman. Kelakuan bojomu. Bil asyi sing darane asyun bahwa al asyu min ba'dis wal ibkar lan ing dalem wektu isyu. Mulane perawan darani bikrun mergo pertama rino darani ibkar. Paham nggih? Mulane pendapat sing pemula sing ora ono saingane jenenge mubtakir apa? Mubtakir biadar wal ibkar ay sholawat iki salat imro sholawat al-khamsah. Taman maca jer ya oleh pokoke kula nak pilihan. Wasabbi padha karo wasolli as-sholawatil khamsah napa? Wasolli as-sholawati imrokno sholat al-khamsah kang innal ladina satunungake jadiluna kang bantah sapa ladina fi ayatil Qur'an diwiri sultanin kelan tanpa kemampuan argumentasi burhane tegese kemampuan argumentasi ata kang teko apa sultan hum wong akeh iku infi sudurihim
Kowe maknane sementara anut kula, sampeyan nek kete makna kok gurumu to kok kowe dhewe wis anut gurumu ae. Kula ora dinut ora apa, kula wis terlalu napa, wis terlalu mandiri mek pangeran, kula wis ora penting mbok ora penting. Kowe malah sing anut aku perkara. Apa anut sapa? Kula wis mandiri khurun to. Turun. Masalah niku kula gadah tafsir kadang maknane niku golek khabar inaladina benten-benten wonten sing ngobarno teng Biwiri Sultane. Wonten sing ngobarno teng infisudu bihim. Berarti niku khabar jumlah napa? Tapi jangan cara akal ini ya podo mirip ya. Orang yang mendebat ayat Allah itu pasti tanpa hujah. Berarti khabarnya yang Biwiri Sultane. Orang yang mendebat ayat Allah dan ayat Allah itu pasti hak. Ya pasti prakteknya cara debat itu Biwiri Sultane. Wong barang hak kok dibantah. Berarti wong nekat. Paham ya? Ya kan ya mungkin. Wis pokoke walhasil ku khobar sauni-unimu, pokoke khobare ku mungkin kabeh. Tapi aja jadilun nek mesti mausul to. Jadi kira-kira lah. Lah nek mungkin kabeh ku jadilun ya. Berarti ladina ora duwe sila. Yo iku ora istihad ngawur. Oh, kabeh diaturan oh. Nak goblok sing tertib maksudnya. Mesti ya sing pantes goblok yo. Goblok ya sing pantes. Masuk kenemenan. Mosok ning acara endo takok Basim itu siapa kan kenemenan. Oh, nama kejadian. Sing cerita kula niku acara seminar karena acaranya NU narasumber sering nyebut Basim. Ini orang takok Basim itu. Ya memang kalau daerah yang menjadi Indonesia itu termasuk kebaikan Indonesia, mestinya harus kita syukur. Setiap daerah, padahal yang tanya jenis orang soleh, soalnya jenis orang setiap daerah itu kan punya tokoh-tokoh idola. Jadi kalau orang Kalimantan itu teringat pertama tokoh ya Syekh Arsad Banjar. Nanti di Sumatera tokoh idola keluarga Syekh Yasin bin Isa Al-Fadani. Di Jawa tentu Basim, di Madura Syekhona Khalil. Jadi memang bisa saja, misalnya orang Madura sekalipun yang terpatri ya Syekhona Khalil, orang Pasuruan misalnya Bang Hamid. Padahal acara itu di Kalimantan. Dia bayangkan Syekh Arsad itu nggak mungkin anak buah atau anggota. Dia bayangkan masternya Islam ya. Jadi wong yo kudu mikir ngono bareng. Jadi wong ben roh nak dunya iku wae wong akeh wae. Dah dihafalkan ya keluarga Syekh. Ya sama lah sekarang misalnya perasaan kita kalau rame itu Solo, mungkin perasaan orang Kalimantan itu ya Susuwon misalnya. Nah, perasaan itu ayo di ini. Nah, ayo agak kita baru, false bunyi mati nih. Enggak, maksud saya itu begini. Saya ngomong begini biar supaya wong NU yang ngerti, semuanya ngerti. Sanad kita ini ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Enggak berhenti dibahas. Ya ora berhenti ning sapa-sapa kabeh iku padha wae. Karena Nahdlatul Wathon ya guru-gurune bahas, ya kanca ya guru. Engko wong Nahdlatul Wathon ya do ngaji Mbah. Silang-silang dulu tuh guru do apik. Cara Tuhan dikasih pinter, aku lah ngaji lah masalah. Dulu tuh Basim tuh ngaji Syekhona Khalil. Bareng Basim di Mekah, alim alamah menguasai Bukhari. Iku Syekhona Khalil rawuh melok ngaji, melok neng majelis Bukhari. Meskipun ya mau setengah jam, gue melegitimasi. Dia pernah masalah. Maksudnya gue legitimasi, saku aja butuh ilmu nih. Orang ngaji boleh ilmu gak melegitimasi. Cara pidato itu api sesuai standar syara'ih ya. Pidato teko Mas. Gue legitimasi hadil khutbatun balighah. Nah daripada aku teko legitimasi terus akeh hisabe kok. Wong ngono kok boleh legitimasi. Repot kan ngono kan. Artinya kita kan bisa eling lah, misalnya sanad kita setelah Mbah Hasyim kan Syekh Mahfud, ya setelah Mbah Hasyim kan Syekh Mahfud atau Muslim. Itu kalau kaman bilang Kudus itu mudah tidak bisa. Syekh Mahfud itu kabeh tahu ngaji Basoleh Darat. Basoleh Darat dulu ngajinya di Kudus, ngaji di Basoleh Asnawi Sepuh. Berarti kan sebagian Sepuh itu pasti di Kudus. Tapi Kudus ternyata misalnya Raden Asnawi tahu ngaji ning Tulungagung di daerah Purwo, daerah Nganjuk betul Tulungagung. Mereka dhisik kono ku ya sepuh, mereka Hasan Basari itu hidupnya di kawasan Ponorogo, di kawasan. Tapi Hasan Basari sepuh banget ya enggak juga, mesti wali ku nang Pantura. Tapi ora montong gitu, Mas. Pantura. Pantura itu ban kota, ora Tuban. Engko nang ndekne pokoke Tuban.
Repot Pantura bilang. Pikir Pantura pikir lapar. Betul maksud. Artinya ini lagi Mansur. Lah kok nak wis tok Syekh Nawawi Banten. Ternyata tok Sambasi, tok daerah apa Sambas, daerah Kalimantan. Lalu kula niku yo tak hormati ta. Mesti kula bawa NU hormat banget sampai sesen hormat karena mereka ya kula kan wingi ditamoni pinten rombongan mesen keluarga sene Arsyad. Wah alim-alim. Ini cocokan kita, orang cocokan mujarobat. Kalau nanti ditawani sanging pondok biren, ini gue naskah dia Mansur. Ternyata ya kuat Aceh. Terus belum keluarga Niki Mansur yang di Bunga, dia dua kita. Wong Tuban ya apa sekarang kita tuh Mbak Esa. Sekarang surat Yusuf gitu ya, sarah surat. Kalau kiai Jawa sing naskah tak selalu kan. Gue iling-ilingan nak sing alim yo wong macam-macam. Dan itu yo kembaran NU. Pasti kembaran itu sak guru sak. Terus tahu-tahu kayaknya koyok dimulai dari kita dan tentang kita. Bisa siapa kita? Siapa kita? Mau balik jam provokasi. Mas Teben, oh kita hormat Kalimantan, dia tahu desa Sinten Arsyad. Hormat itu Palembang. Rata-rata habaib dulu juga rawuh pertama diantaranya kan Palembang. Bahkan Said Muhammad Abai, Said Alawi nanti ngarang kitab niku juga kalian ulama top saking Palembang Al-Musawan. Mereka bukan tempat Abdurrahman Al-Musawan atau Habib Musin Al-Musawan. Itu yang putih. Mana wonten sinten saya Yasin bin Isa Al-Palembang putih. Kalau nanti ketemu ngalim riko niku zuriyah Syekh Aktor. Mualim cocokan naku sing ruwet ya, orang naku jurumnya gak sing semut-semut. Lah tapi wong Jawa itu koyo kabeh dimulai dari Jawa. Lucu nih muni sejarah Islam pertama ning Aceh, mbok. Nah, begini kan saiki lagi di atas angin bangsa Jawa itu kan. Pasti kalau cerita ben insaf ben kita ini ngakui lah bahwa Indonesia itu barokah mulai Ambon dulu ya kerajaannya kerajaan Islam. Ternate Maluku dari kata muluk. Maluku sanggo kata muluk. Kalau di Raja Babua, rumah kata lah masuk pokoknya sing Irian Jaya itu yo wong Islame kuat. Mergo tahanan politik Harun Ar-Rasyid dibuat ning Irian fak-fak tahanan politik. Roh wong Irian nganggo kotekat muni Urian terus dadi Irian. Nang Papua iku angger Arab mesti margane marga bangsa Al-Qatiri itu marga singko Irak. Orian. Kalau orang angkat tuh ini wes. Ini cerita bangun betul. Cerita bangun. Jadi Indonesia itu semangat secara Islam itu seneng diwa itu. Iya kan yang di Afrika itu kan dari Sulawesi berarti saya Yusuf. Makassar dari Sulawesi. Jadi alim orang Jawa tok Islam dinti. Nggak Jawa tok. Nggak Jawa tok. Saya ngomong ngono kok angel temen. Ben fair ya amang ben fair. Siapa kita ben fair. Wong zaman Wali Songo Mas, iku Sunan Ampel. Pas ngaji kan pertama kalian abai, berarti Sunan Ampel ngaji. Saya Ibrahim Mas Morokoti ning Gesik, ambil ngaji ning Bejagung. Dia paling lama ngaji teng Bejagung ning Mbah Asari, berarti ning adik Mbah, berarti ning Mbah Lambung. Iya lah Sunan Ampel bin Ibrahim bin Jumadil Kubro. Lah Mbah Asari langsung bin Jumadil Kubro. Ponaan gal lah, bisa lah Bonang bin Ampel lah. Ya ora lah adik. Bonang bin Ampel bin Ibrahim bin Jumadil Kubro. Lah Mbah Asari ku ning kene. Adik Mbah Ibrahim, Mbah Lambung. Iya adik Mbah. Iku cara Jawa Mas. Terus dia ngaji kitab. Iku teng Aceh, ning paman-pamane ning Pasai. Ning Pasai di sana Aceh kan. Pasai. Iku Aceh itu seperti. Mana kalau kayak naskah. Karangane wis nahu sing jelimet. Ngarang. Pinter kan gitu. Ya kita nih Jawa ya boleh wong pinter Mas. Sini wong pinter ya boleh wong. Ora boleh kuwi ya.
Ya ora roh nek iku mungkin kowe kumul wali master ya. Master kowe ora. Dadi akhire ora muncul. Master kowe ora muncul. Ya ora mas ora wali. Master kan kapan-kapan masyhur. Kowe wis no? Master. Kamas ben sampean bangga mbek Indonesia karena yang ngurusi agama ning Indonesia ora mung wong Jawa. Sing alim ya ora mung wong Jawa. Karena orang Kalimantan mesti darahnya si Arsat itu yang di kawasan beliau Banjar ya. Lalu Si Arsat kok Palu Salim. Habib Salim. Lu sampai sepuh. Sing gawe pondok gitu. Waduh. Bandara Al-Jufri. Iya bandaranya Al-Jufri. Ini mereka Al-Jufri. Buatan Broman Al-Jufri. Bandara dia. Maksudnya nak ceritanya kan terus ayam gimana? Iya. Ternyata berbagai pulau itu kabeh ditunggoni. Itu ngono lho maksudnya orang Jawa don, Jawa kan orang ngangkat. Indonesia tak menambah nih. Jawa. Nah, Jawa. Maksudnya itu ben Bali Maya kalau itu. lha cecek sampean salah tuh anggar bar Syekh Nawawi wis menculote wis ning Kalimantan. Syekh Arsas. Mau baliknya paling enggak. Wis sak Indonesia. Mbak misalnya Mbak Majdi, Mbak Mas Majdi Zainuddin Mas Mbak kalau sanate Sahih Muslim termasuk liwat gagal bahasa baru itu terus di antara harus yang liwat ini baik tapi jadi ya udah konco kabeh bahkan dia bawa hak ya ngidolak Nahdlatul awal-awal saya ini wong alim-alim ya cek dengan mindset ini mas jadi kabeh ya dihormati tapi barang waya Sofia ya dia mau cerita ya ben sampean bangga di Indonesia karena kultur kealimannya itu lu kan nanti ketemu putu-putunya sebutin jari ketemu nah pas virtual ternyata walim dengan NTV mesti ya ditafsir sesuatu Kalimantan ahli opo jagongan tafsir sambung tenang orang nuna kok nanti ketemu virtual ahli tafsir se-Indonesia itu gua aja wah nyeneng dari kepada gua top lah kalau Indonesia itu top ya udah lah dia tafsir swasta wah jadi ahli tafsir dari kelas support kelas semua enak mas semua para pangeran itu semua enak yes orang kelas ribet seminar orang semangat karena ngaji ini ngontah orang tahu papan ngaji boleh ridhani Allah kita disaksikan berarti ya kenapa? Dan sama ngerti kalau sanad kita itu kalau ada kitab nampak kados ya kitab-kitab yang Aceh ya Mansur kitab-kitab yang karena mereka nak darani misalnya nggak berlari wong alim ya arani rine iki Abdurrauf Singgile iki kan mesti nanti orang alim Jawa ya Mbah Hasim modern ya kan betul lama ketika dulu ada orang alim Syafi'i Sani Syafi'i Saghir ya ada Syafi'i Salis kan dulu ketika Mbah Khalil Harun guru Kiai Makhrus Kasingan terkenal alim nahwu cek paman Mbah Zubair kira-kira pernah Mbah Khalil Harun Kasingan mesti gurune mertuane Ki Bisri ya gurune nak darane Khalilan dua Khalil itu saking ahline nekuni nahwu sing dhisik Khalil bin Ahmad Al-Farahidi saiki ambek Khalil Kasingan Ki Khalil ya dhisik kan yo ngono Mas Agrono alim Syafi'i Saghir Syafi'i Sani ya atau Syafi'i Sani atau Syafi'i Saghir iku sak Indonesia ono dadi gelar-gelar misalnya Mbah Asad Sani Arsad Solis ya sama lah seperti dulu ketika Mbak Hasim di buku Sisom kan orang darah di Mbak Hasim muda tapi bawah Afif awal dengan Ubay berarti Afif tapi syaratnya Sani awal itu dono kerajaannya nak kiri ya tuntas gak kalau cerita ini mereka dikru solihin itu tatana zalul jadi buatan itu loh dizikrihim tatana zalul rahmat tatana zalul barokan muntah cek ini dia malu dulu sing babu sing Al-Jufri Salim Al-Jufri malu jadi Maluku sama kata
muluk. Wah, ada dan itu se-Indonesia. Sing ra bahasa Arab ku apa? Jadi hampir gak ono, mulai Jawa malah bahasa Arab kabeh. Nak darani suluk apa sluku? Sluku suluk lho, Mas. Suluk ngambane Allah, sulukune sluku la ilaha. Mesti sing dienggo alat tok Allah nglafatno. La ilaha. Nah, kowe wong Jawa ora ono men sokas sluku. Sluku ya suluk lho. Terus nak syahadaten niku dadi sekaten. Terus nak jimat kalimat sodo kalimat barang Islam era modern jenenge Arab Toha. Terus muni ada di teror. Cek nulis semua nggo fakta. Muni fu. Oh, kok iso artinya mirek Mas. Maksudnya codongmu mirek atau codong apa gol? Kebagusan. Jadi Munif asal shopping, sama nimu. Terus Afif maknanya wiki, sebenarnya orang doyan proposal. Nak jalo, nanti kayaknya yo gelem. Ifa ada kata. Ya bangsa sudah menangan, ditolong terus nih dia. Menang aja untuk tulukan ya. Ya ben ngerti ya, bahwa kita ini ditopang sekian kebaikan dari berbagai penjuru. Ya duwahi ma'al apa? Jamaah. Justru kena dewean malah bingung. Kalau Islam dewean malah bingung. Ya kudu macam-macam kita rangkul. Saya ini khabari apa dong? Invisituri ya, sanut aku sementara. Kalau nak kita makna dia ya, anut makna dia apa? Pola radian bonut kue apa? Innal ladzina yujadiluna fi ayatillah. Yujadiluna ini iku biwiri sultanin. Nah atas karuan sifat kan iku ngene invisud. Orang yang mendebat ayatnya Allah, yang dalam berdebat itu pasti tidak ilmiah. Itu yang membawa mereka seperti itu hanya keangkuhan invisudurihim illa gitu. Jadi karuan salah kok tetap mana ini kiai atau mana ini debat, iku mesti wong sombong. Invisudurihim orang utawi ku tetap ing dalam atine wong akeh illa kibrun kecuali mau kesombongan. Lah wae sombong, ya sombong wong karuan salah kok nekat. Iku jenenge sombong. Ngayal, semua ngayal. Wong ngayal yo mesti sombong. Wong karuan ra kualitas kok debat. Wong karuan ra mutu kok fatwa. Iku ya wong sombong. Wong ora ana wong kepengin mendengar fatwane, ora ana wong njaluk kok ujug-ujug ngeluarkan. Fatwa sing njaluk ku ya sapa? Sing takok iku ya sapa? Sing kepengin ngrungokno iku ya Ila kibrun kecuali mau krono napa sombong etakaburun tegese sombong gumedhe wa tomaun lan mau tomak mau kepengin ayak lu yang to ngungguli sapa ngake ale kang ngalahno ing atase sira. Jadi kanjeng Nabi karon kekasih Allah, orang sing al-hujjatul balighah, orang yang sempurna kok didebat wong-wong sing ora jelas. Iku mesti wong sombong sing debat. Hanya keinginan ngalahno kanjeng Nabi. Lah iku mesti marum bibalighi. Ora ana te wong sing sombong bibalighi kelawan wong sing kesampaian angen-angen. Jadi gampangane iku wong sing debat Nabi kepen ngalahno Islam gak akan kesampaian kajate. Mana Islam ini pasti terjaga ila yaumil. Iya. Niki tenggene sawi kula wasi ben sing go sawi ben ono gunane. Hadza wa'dun hasanun minallah bi annal mutakabbira la yablughu ma amalahu bi kibri. Ini berita gembira dari Allah bahwa orang-orang yang ingin menghancurkan Islam tidak akan kesampaian. Saya kudu seneng. Islam mulai dipimpin kiai, setengah dukun, setengah muti, melaku. Juga sing ngendhalekno Allah Subhanahu wa taala. Ustaz nganti ana sing kasus ini itu Islam yo ora piye. Sing jatuh ya sing sak duwe kasus iku ora kok terus. Ini gimana kalau ada gini? Nanti nasibnya Islam gimana? Ya ora gimana. Ya nah sing jatuh sing duwe masalah kok Islam bawa. Ini gimana nanti nasib pesantren ke depan kok banyak gini-gini. Ya ora piye itu ana. Sing piye sing duwe masalah. Ana. Islam ana. Ku cowok. Bayane koyo prihatin, kurang tawakal jenenge ora prihatin.
Dari gayanya prihatin itu hakikatnya kurang. Wes mereka itu mesti mahrum bibalik. Dia apa mahrum Bibalik. dia tengene sawis putih hada wa'dun hasanun minallah bi annal mutakabbira la yablughu ma amalahu bi kibri. Dia nak dalil ayatnya wa ya bawa illa ayyutimma nura. Allah itu tidak mau kalau agama ini kalah, pasti sempurna. Lalu kanjeng Nabi wis mulai 1400 bos 1000 berapa yang lalu. Tunggoni sahabat ideal, tapi inisial wali songo ideal. Saya ditunggoni kiai proposal agama yo. Ditunggoni kiai pidato iku yo mlaku. Pancen sing nglakokno Allah Subhanahu wa taala. Cara bergantung sing nglakokno yo tak kebal Allah ngene.